suarane iki meskipun Mbak Ika ki poso ki pangkat cemengkling ya, Tru. Ya tenagane los masih awan poso. Wah, tenan jan. Daharane ki apa ya ben tenagane lek pas buka ndamel napa Mbak Penyan? Kok tenagane utuh. Cacah ki do poso tapi pucet. Ngeten Penyan kok mboten. Damel Napa? napa nih? Bukane niku supaya awak pateng ngono lho. Macaku terus ki Mbak. Tanan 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 gentok gentok celung ngrungokke tetembangan mari kangen karo ngangen-angen sapa sing dikangeni. Waduh kuwi ning batin mesti rasane ora karu-karuan. Iya, dadi antarane seneng karo susah ki campur dadi siji. Omongane nek mabluk ngono lho terus masane. Ora ngono, Gong. Perasaan kok mabluk ki ora kaya. Lah piye lah campur kok ya. Monggo Mbak Ika. Ngisar karo ana